action verb. Action verb. Verb. Action verb. Ya, kok apa itu? Mau ke pencet apa? Ah, ya buku oke. Itu cuma peteng gede teh. Itu laut ya, bukan pelabuhan laut. Ini lagi. Ini paling ini kocone ya. Bet. Kengkanmu iki gua enak. Lah aku lho ora krasa adem, mosok dirimu adem ban, Bet. Rene iki adem. Ya iso kuwateng ya. Nek ngono kuat itu nanti saya mau naik sing ditumpaki dhewe iki engko kae to sing Natau ferry ya to itu lho aku naik ini ya Natau ferry ya nah dong iki wis ora peteng nah sepangka eh lampu oh lampumu kuwi apa ne deh macet kok deh tambah gila nih oh tambah full tuhnya full. Yo belek kene mau mana tembet? Lah iya wis 3/4. Tapi kok iya malah sik ngam. Ngono. Ya udah dulu ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.